Manik aja diwaku. Mas kula wintenku ya bandaku ya donyaku ya amalku dhewe. Ya Kakang Putu Daneswara. Entuk pangestumu kula Sraharja tekan Niskala. Ora liwat taklimku wae muga katur marang Kakang Putu Daneswara. Iya Yai Prabu. Ulun tapa kang lega tiasing pun Kakang Yai. Wis lenggah satata daya-dayapun Kakang mundhut keterangan ana wigati apa dening Yai Prabu kados mangka pengawak Bajra rawuh marang patengganing pun Kakang Yai. Iya Kakang Bukulun pratap wening kayuwangan kene sepisan aku mertuwi marang Kakang Putu Daneswara. Wah kaya apa bungaing atiku dene sak matimu kowe didapuk dadi dewa ning kayuwangan Puswedar kene. Mongko aku ngerti ora saben sukma bisa dadi dewa kaya Kakang Pukulun iki. Iya Yai, antuk pangestu mulan pamujimu ora nyama dene pun Kakang Dewi Suda dene Pukulun Bathara Guru dadi dewa Yai. Kakang kepriye? Piye rasane dadi dewa kuwi piye? Penak apa ora? Yai, rasane ayem tentrem nikmat banget. Betasan warak kang tanpa mangan, seger kang tanpa ngunjuk, betah melek kang tanpa mindra, seneng kang tanpa nyanding marang pekareman Yai Prabu. Oh, ngono. Iya Yai. Supaya sakwise mati bisa dadi dewa kaya kowe kuwi syaratnya apa wae Kakang Pukulun? Duh Yai Prabu, sukma mau dadi dewa apa ora iku mung gemantung tandurane jaman urip ing Madyapada kok Yai. Yen tandurane becik besok ngantut temek ing pati bakal ya ngunduh marang kebecikan. Yen nandure rawe aja jagake bakal ngunduh duren Yai Prabu. Oh, ngono. Yai Prabu iya. Yen ngono upama aku kepengin dadi dewa ya bisa Kakang. Duh, Yai Prabu syukur bagi sewu. Dene Siadi darbe niat kepengin dadi dewa. Tegese ana niat tuh minta becik saka atimu Yai. Lah apa selawasku urip tuh minta aku kurang becik? Apa kurang becik? Yai Prabu, tumindakmu becik apa ora iku dudu pun Kakang kang mangerteni. Ning sejatine sira dhewe ingkang nyemurupi Yai. Yen ora silak batin ning sak temene saben menungso kuwi krasa yen tumindake mau Allah becik bener apa luput. Ya mung kala mangsane ana pancen wis ngerti yen tumindake mau ora bener. Nanging gandeng kasurung dening ursaning nafsu kepengin ndarbeni. Lah tumindak kang ora bener mau paripaksa ditindakake kuwi ya ana Yai Prabu. Ning nek cara Rahwana mbuh kuwi tumindak bener apa luput yen duwe gegayuhan ya aja mandhek menawa durung kesempatan gegayuhane kok Kakang. Nanging mendah kaya ngapa luhuring asmane yen gegayuhan mau bisa kelakon kanthi ora nerak marang piwulanging agama suci Yai. Kakang Pukulun, penemu kuwi ora kudu padha. Ngelingono, akeh penemu iku ora beda kaya cacahe wong kuwi kabeh. Lan maneh kudu diakoni yen bedaning penemu mau mujudake kanugrahan saka pangeran lho Kakang. Bener di waton bedaning penemu mau aja nganti ngrusak marang kalempermaning bebrayan Yai Prabu. Diarani ngrusak apa ora kuwi mung gemantung oleh nyawang saka sisih ngendi. Karo maneh aku ora dadi dewa ya ora pathek kok kae, ora patheken. Wong dewa ki mung dudu sing nyipta jagat. Dewa ki mung titah ora beda menungso. Aku dhewe wis tau ngalahke dewa. Tegese isih ampuh rahwana timbang dewane mau Kakang. Yai Prabu,
wong urip iku diwenangake budidaya kok Yai. Ning aja lali ya Di, nalika bayi lahir ana donya iku nggon bathuk wis ditulis tumrap nasibe dhewe-dhewe. Bisane maca tulis kang ana bathuk mau ya kanthi budidaya kuwi. Piye wae oleh budidaya yaiku surasaning tulis kang mapan ing bathuk mau Yai Prabu. Yen ngono aku gawa sinta nyang alengka kuwi ya kudu nindakake tulisan nasib kuwi ana bathuk mau gak Kang? Kang mok tindakake mau klebu nggon tulisan ing bathuk mau apa ora iku ukurane nganggo piwulange agama kang kok ora suk ya Yai. Apa agamamu wis benerke yen kowe ngurusi bojone wong kuwi? Yen agamamu ora benerake tegese tulis kang ana bathuk sing kok gawe wiwit lair mau wis ketutupan marang gedene hawa nafsumu Yai. Lah nek menungso ora duwe nafsu kuwi jadi dudu menungso, ku malah malaikat kuwi Kakang. Ning kosok barine Yai yen menungso mung gedhekke nafsune wae kuwi dudu menungso, kuwi kewan Yai Prabu. Mulane menungso aja mung ngenengke marang nafsu, ning ya nggunakno marang akale mau. Menungso ku titah ing luhur dhewe lho Yai Prabu, titah kang luhur dhewe. Buktine kejaba dening Gusti diparingi nafsu, uga diparingi akal Yai Prabu. Kowe ngarani aku sing tak gunake mung nafsuku kuwi rak saka kaca mripatmu dhewe. Ya to? Monggo aku dadi ratu kuwi sing tak gunake ya nganggo akalku. Ora mung nafsu. Nanging akalmu tok nggo ngakali wong liya Yai. Lah kuwi ya tenemune ora becik Yai Prabu. Wis aja kebacut-bacut oleh padha adu penemu mengko mundhak ora prayoga dadine. Ngelingono awake dhewe iki wis jejer dadi pangarsa. Siadi dadi pangarsaning para kawula sak ngalengka. Ala-ala pun Kakang uga wis didapuk dadi pangarsaning Dewa Puspawadar kene Yai. Yen nganti ratu karo pangarsaning dewa sing padha lenggah ana dhuwur, kesuwen oleh padha padu utawa padha adu penemu, mesake sing ana ngisor ya Di. Mengko mundhak padha ngerekake dolo kekuatane dhewe-dhewe ingkang tundhone seni mimbu miris atine bebrayan lan mundhak son nemen laraning negara ya Yai. Ora apa-apa Kang, ora apa-apa. Beda penemu ki ora apa-apa. Aja dianggap sulaya. Pancen ora apa-apa kok Yai, nanging kawulamu durung lumrah napa kahanan kaya sing kok karepake. Para kawula wektu iki tatarane lagi padha sinau beda penemu kok Yai. Wah. Yo Kakang Prabu. Yen dina dawa rembug sing rada krasa panas mau, wah mengko ndak malah bingung marang para kawula. Yai Prabu iya. Ngene ya Kang. Mulane keprapta ana kene iki kejaba aku wis kangen karo Kakang Ganeswara. Kang wigati maneh yaiku aku bakal nyilih kembang Dewerna kang sira tunggu iki Kakang. Mengko dhisik Yai. Siadi mundhut ngambil kembang Dewerna kuwi arep digawe apa? Mulane aku nyilih kembang Dewerna mung tanggung ngayem-ayem pikiranku ning kedaton kok Kang. Nadyan aku ya wis duwe tanduran kembang sing asale saka sak donya. Ning wektu iki aku entuk wangsit. Wangsit kepriye Yai? Ora bakal tentrem uripku yen aku ora nyanding kembang Dewerna. Bahwa aku banjur sowan Kakang Pukulun iki. Syukur bagi ora mung nyilih kepara kembang mau diwenehke aku malah saya matur nuwun Kakang Pukulun. Yai Prabu Bi Ruhanono Yodi mulane pun Kakang kadhapuk dadi dewa ning Puspawadar iki iya merga pun Kakang pinasran dening Pukulun Bathara Guru ndikake rumeksa kembang Dewerna aja kang siwasaka ing kayuwangan kene Yai. Wanti-wanti sabdaning Pukulun Manikmaya yen nganti kembang mau wasaka kayuwangan kene
ora wurung pun Kakang bakal dilorot nggonku dadi dewa. Mula Yai yen sia diwelas marang pun Kakang ndak suwun Yai Prabu aja ngowah-owah kembang Dewerna Sakayangan kene ya Di. Oh ngono Yai Prabu iya. Oh ya wis yen pancen Bathara Guru wis meling ngono kak marang Kakang Daneswara aku ora wanang meksa Kakang nadyan sak temene olehmu dadi dewa kuwi jane mergo lantaran saka aku ya apa ora buktine biyen yen kuwi ora tak pateni moka bisa dewa kaya ngene iki ya to wis diwis Yai Prabu ora perlu baleni lakon kang kepungkur sabab aku uga ora ngeling-eling lakon kang wis dilakoni ya Di mengko mun ndak nuwuhake dardah padha kadang meneh Yai Prabu lang-langing driya mangun tung kanduhan rimang leleno tanpa kanin yang tangtuh samangku sang tiah utama mangkono sanada muda terus nolong ngerepo ngene wae Kang kanggo nambani pikirku supaya orang nglambrang aku tak kepengin weruh kembang Dewerna kuwi wujude kaya ngopo lan maneh aku mambu gandane sok cedhak wae aku wis trimo kok Kang wis trimo idepku mung kepengin mbuktekake wasti dewa mau bener apa ora Yai priye yen mung kepengin pirsa lan bakal nggondo wae pun Kakang ora kabotan waton ora oncat Sakayangan kene Yai ora tak gawa mulih kok mundak dipocok lebet itu Kang sabda Pandhita Ratu ora kena wala-wali ya Di ora apa menungso ki selawase arep goroh terus ora ya ora to mergo nek kuwi dilorot oleh dadi dewa wah aku ya melu isin Kang aku melu isin syukur bagi sewu yang sia dikepareng ngreksa marang asmaning pun Kakang Yai Prabu marake tumuli tuduhno iki paman kembang dewa mau yen aku wis mambulan wis bisa nyampe pikirku tumuli aku bali marang ngalam kok Kakang moro ayo Yai Prabu ulun kanthi manjing juling taman papaning kembang dewa Yai Prabu Rahwana nyiwat halangan ning kalang nyiwana gelar pandan muncar dina kekongkang surem sorot tekan padang kasulan pacaring kurang ngameng dakono rapoteng sun blingang ngulati puspita metendah kang bareni mitring taman hanon kang sekawaras iki Kakang Pungulun
Yai. Apa kuwi kang sinebut kembang Dawaretna Kakang? Kepara nyata di piwujudne kembang Dawaretna Prabu. Kepriye? Yen pancen sapa wae ora kena nyedak marang papaning kembang Dawaretna iki kok Yai. Nanging gandeng Siadin Nata kepengin pirsa. Mula pun Kakang mung dapur nglegani marang Yai Prabu. Muga-muga wae ora kapersanan dening dewa liyane ya Yai. Ora olehmu keweden karo Bathara Guru kuwi kena ngapa Kang? Katik Bathara Guru kuwi kaya dewa sing sekti-sekti ya ngono. Wong dhisik wis tau tak kalahke, katik olehmu keweden. Aja kuwatir Kang. Mengko yen ana musuh di Bathara Guru, tak adepane dhewe. Wis ora susah nambah musuh ya Di. Gandeng wis kalaksanan pirsa. Lan wis mambu gaten kembang Dawaretna. Ayo Yai enggal ulun dherekake manjing marang sasana Ndrawina. Tembul darat jambu dipuntemel karo pun Kakang Yai. Ah, kosik to Kang. Kok olehmu kok susu ki selak ngopo? Aku ya mesti bali sebab aku ya ora tega kesuwen ninggal nang Alengka. Aku tak ngemake dhisik ambune kembang iki. Wah, duh. Wah, kembang gadat. Bisa seger nyang awak, ayem ning pikiran. Wah. Ngalih kembang kemasyhur donya kabeh. Ning ya kuwi, Kang. Nek mung mambu saja kok kurang marem atiku. Bisa tak gawa dina iki, Kakang.
surem-surem diwangkara kingkin lermangsa kang layon denya hilang memanis watanan royong tumo kucing parahnya maratani pergenjang pak pong waru dene kan wong kali cedhing tamiline engger Daneswara ulun ing rawuh mara gakel wingi prayoga ya engger Daneswara lengteng ing driya mangkung kang Tuhan merimang pukulun Daneswara boten pantes dados dewa ingkang menika kepareng kula ngaturaken wangsul kayuwangan Puspadar kunjuk paduka kula narada saha kula nyuwun dipun pidana pukulun mengko dhisik kita jadaya-daya matur kaya ngono ya kuluk nadyan kita durung ngaturake lelakon kang dumadyan kene mau nanging ngono mesti nyumurupi kabeh kok nggih ulun jarawane ya Daneswara sejatine tumindake Rahwana mau pancen wis ginaris dening lelakon lakone pancen kudu ngambah dan kaya ngono kuwi nggih ya mung rahayune kita entuk kumbang kang mencok ing kembang Ratna mau nggih lakar kaluhuran bukulun kula namung saged ngrebat pikantuk kumbangipun iya ora diapa kepara tuwuh liberaken duh kita moyo nggih awit adi guru wis paring pangapura marang jeneng kita lan kita isih tetep dadi dewa ning kayuwangan Puspadar kene ora bakal dicopot nggih duh pukulun ngaturaken saneding panuwun kula malah iki nama di guru paring dawuh marang jeneng ulun ingkang bisa ngrebut bali kembang saka tanganing Rahwana jare ya mung kembang kang kita gawe iku nggih Daneswara kang mangkono mara gage kembang ulun pundhut kang wigati bakal ulun sidikara nggih Daneswara sumangga ulun tansah marpamoring suksma sinuk moyo winah yaya sepi sinimpang kalanging kalbu mambukaning lahorana dalem sangking layaping aluyup pindha pusating setemo sumusuting rasa dadi wata kaya mangkono punang kembang wis kasta dening Hyang Narada Sigra Sinidikara enget sangkane kaputra Jawata linangkung ora mokal kepusak ciptane dadi punang kembang pinuja temah dadi wanara kang ulese Kresna Lersat poteng sun semelingang ngulati puspito netemendah kang warani
mitering paman hanon kang sekar warasiki Pukulun piye nggih menika wonten wanara ingkang ulunipun cemeng iya yang iya iki kedadiane kembang mau kulut mekaten iya mula seksenana wanara iki ulun pani tenger kabeh permuja nggih Kumi gonjang kanjing langit kelap-kelap atom Lirikin sanging san maweh gandrung Duh bukulun Kula ngaturaken kenging menuwun Dini kula sampun kaparingan tenger namipun permuja Duh bukulun awit saking bayaning nami ingkang kula sandhang menika mahanani seger tuwin kiat badan kula pramana pandulu kula so pajarangen-angen kula Pukulun oh iya Parmoja ya syukur pagi sewu sawise genep pancandriyamu dina iki kita ngudya marang balune swarga kita kang lucu kembang gawerna ya Parmoja awit kembang mau dijarah rayah dening Prabu Dasamuka Ratu ing Alengka jalaran Rahwana ngerti yen kembang Dewarna iku pengapesaning Rama sawadya balane ning ya kuwi Pramuja serahane kita kudu suwita marang Prabu Rama Wijaya ing Pancawati dhisik lan menawa sira nemu weteng apa wae golek ana sang Pamong Agung jenenge yaiku Kyai Lerah Semar kanthi sira pasrah marang Kakang Semar mau tuli bisa kasebatan setiap wae Pramuja lang-lang indriya mangun kum kangguhan rimang lelena tanpa kalin iki pukul nistaken dawuh kadang sampun tawa cek paring apa nyuwun pamit jaya pangestu bidhaswan dhateng Prabu Rama pukul narada oh iya Pramuja ulun pangga puji rahayu sembodo sedya kita nggih Pramuja iya Pramuja muga nis kula langkungmu lan tinampa pasutan dening Prabu Rama Pramuja sembah nuwun Pukulun Nggirtane swara kula narada wis mangkat Pramuja bakal nyang Pancawati kaluhuran Pukulun kali kestraca sekabehe nggih wis rampung ulun pamit kendhep kayiwangan sembah lurip sing kanipun Pukulun Sang Hyang Narada dinten menika sang saya dalu hararas abyara kang lintang kumedha Istisono tengah wengi umrang kang taneh
Swaraning matu prongko manungsung rening minangka gempalaning sarita nenggih menika pawarnanira iki sebat nagari Pancawati Prayoga ngadhapur jaga nenggo sinengguwi semono jamur bar kedemegar saka guru Sela Prabata pelung prangkul gedeni ingukir gambar sisi ing naga Sinenggo Pak Gung ngakik suwasa pinindo ing ndasing Sardula. Jaran Mbah Sela Kaca Jodingan Lines jen markating agilar gayah babut ginelar. Kalundake Sela Rekta tindha-tindha cinanggi andhep ing kalalahan jembar laju sinambet ing alun-alun. Sewangunan pinayu reksa bajaran Damar Sultan Kawicalan beteng kandel jagang jurhang ngebengi karaton Pancawati pindho puri ngajek waja dapur warasta dapur hawangun menara jangkepan wiwaratosan blebekan marang kapsanga madyaning alun-alun tinanduran kuringin kurung sembaran minangka tandha ateking praja Rineksa dening mriyen pusaka kalih nama Kyai Dodo lawan Kyai Denggo sinten ingkang ngastepang was negari Pancawati lah menika sang napa jeluk Prabu Rama Wijaya ya Prabu Ragutama ya sang Rama Legawa Narendra watak darbuti Dalaksana dasar gede tanah hadem parintahe menika semono nuju miyos ing pandhapi agung isine Bapa Ranayaka ketingal bergagah wanara sak gubuk penceng gedene tuhu menika dipati saking Guwa Kiskendha nek juluk sang Narpati Sugriwa ugi wis ketingal ngadhep rai saking nggih Kistu Bapak Kasih Ragalak semono widagde inggih Radyan Murdaka Semarang Mbah Warangka Kadipaten Guwa Kiskendha nenggih Riyana Patih Raranira kang mung sak sawu kecik gedene Sambet wonten Senopati Pancawati Kasih Radyan Anoman bareng Pandara Bangu katungka sawanipun Kapi Permuja Rapapah pindho sapa tingkah krama kagyasan Prabu Sukrami marang swani kang nem katemben prapti
pujangga tatmeka ing tatine nanging getah tinunggung panuruh yen akeh ngesemi meksa hangrempok koso kang kalantur tutur kang kahatula mengkoto yangi Nerpati Sugriwa kalau nun wonten dawuh sinuwun kepareng hamiji pisawan kula pun Sugriwa kula non ingsun pasmadhakake teka ana wanara kang ulune Kresna apa iki klebu kawulane Yai Nerpati Sugriwa waduh sinuwun punten dalem sewu Sang Prabu selami kula gadah kawula wanara kados dereng wonten ingkang ulunipun cemeng menapa kepareng Kang Abdi Sugriwa badhe murba pawangan menika Kangjeng Sinuwun sautuh ingsun pasrahake marang jeneng para Yai Nerpati sembah nuwun Sinuwun mengkoto wanara kang ketemben sowan sawise lungguh satata margake prasaja sira iku wanara saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu nuwun inggih Gusti kula menika wingking saking kayuwangan Puspawedhar abdinipun Pukulun Bathara Daneswara ingkang sudi amastani nami kula pun kabeh Pramuja Gusti jenengmu Pramuja napa nuwun inggih banjur ana perlu napa dene sira ora katimbalan teka wani lanyo-lanyo marak ing ngarsaning Sinuwun Prabu Rama nuwun inggih Gusti paring munjuk atur mboten nampa kula menika murang kasusilan namung labet semengkaning manah kula kumedah marak penersanipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Rama ing Pancawati boten dipun keparengaken kepengin sanget kula badhe suwita ing ngarsanipun Sinuwun Prabu Rama boten ditangka dapuk dados juru bubut suket badhe kula lampahi waton tinampi paswitan kula Gusti sira bakal suwita ing ngarsaning Sinuwun Prabu Rama punika kaluhuran kajawi kula badhe nderek suwita kepareng kula inggih badhe munjuk atur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Rama Gusti Pramuja nuwun kula mara kaki arep matur apa Pramuja unjuk uning sinuwun wekdal menika Sekar Dewarna langanipun Pukulun Bathara Wisnu ingkang tinengga Pukulun Bathara Daneswara sampun kenging kajarah rayah dening Prabu Dasamuka nalindring ngalangka sinuwun rakyat risang kapirangun rinangka tinempet kampit duh sanget
maning dawana ya situ kang walang ati ya situ kang sing tias ya situ kang kudu kering Kyai Sugriwa wonten dawuh sinuwun kepareng enggah ingkang prayoga ingsun genting ngarsa murba marang Pramoja Kyai iki sedika Kanjeng Sinuwun mengkoto kapita muja wonten maning Kanjeng Sinuwun ingsun wis midhanget munggo kang dadi sedyamu bakal swita marang jeneng ingsun mriki Pramoja ingsun ora bakal nduwa kang dadi penyuwunira waduh sembah nuwun Gusti dadi paduka indra kemarin nampi pasuwitan hamba mengko dhisik durung tutup dawuh ingsun sira mau matur yen to Prabu Rahwana wanuh wani jarah rayah kusala sipat kandhelku yaiku kembang Dewarna ih kepara saestu sinuwun kang mengkono Pramoja aja wedi kangelan jeneng sira dhewe ingkang ingsun utus ngrebut bali kembang Dewarna menawa sira sembada ngaturake kembali kembang Dewarna ing kono sira lakon dadi kawane Prabu Rama ing estu Kanjeng Sinuwun bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin canging san maweh kandung sabarang kadhuwuk dermoyak layik Kyai Gunawan wonten timbang Kanjeng Sinuwun Prabu Rawana teka nyumurupi kang dadi pengapesaning bala Wanara lan wis kelakon ngrampas saka tanganing Pukulun Daneswara Sinuwun priye Yai gandeng Kakang Rawana ingkang miwiti ngrampas sipat kandhep paduka Sinuwun kula suwun keparenga paduka ugi gentos mundhes pakandhenipun Kang Prabu Rahwana Kanjeng Sinuwun apa kang dadi sipat kandheling Prabu Rahwana Yai Sinuwun ngalengka menika wonten pusaka kekina dilaranipun salagi Kanjeng Hyang Prabu Sumali sipat kandhel wau arupi pedhang naminipun Kyai Mentawa Sinuwun menawi paduka saged mundhet pusaka kasebat menika sami kalian saged mundhet sasetunggal pangpesan Kang Rahwana Kanjeng Sinuwun nilata laruta saking dosa sakura kula yang ngutus sang Sri banget ing pananiman ingsun dene kadang Kyai Gunawan wis kepareng mertelakake apa kang dadi sipat kandheling Prabu Dasamuka Patihanila wonten timbalan maju iki sedika bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin canging samaweh kandung sabarang kalbuluwuk dermoyak mayu kok kaya rekoso laku mulanila ih arep di kebesaran padaran gegeden ngepeng ih wah iki tundalem sewu Kanjeng Sinuwun nadyan kula menika kula malik namung kula prigel syukur bagi sewu wonten dawuh kaya orang nono kang bisa mboyong pedhang menta saka tanganing Prabu Rahwana amung kejaba sira Patih Praranila ingkang mangkono aja dikangelan maragake sira tumuli lumawat marang Alengka mangsa bodha pambayonging pedhang menta utawa Pancawati
ingsun pasrahke marang jenis pepadane lho. Nyuwun pangestu Kanjeng Sinuwun sing ati-ati. Wah, nganti kaget aku. Ane lho sajake ajar mere. Wong durung perang kok wis mere. Ingsun paring pangapura marang Syanila Yayi Tepati. Napa nuli? Yayi Laksmana kula wonten dawuh Koko Prabu. Bombong tiasingipun Kakang dupi mirsani semono kang dadi kemantepaning para wanara. Nggone padha nglabi marang pun Kakang persasabatan mitung marang Jawating Raja Ngalengka Yayi. Kula nggih kaluhuran dawuhipun Koko Prabu. Jer sampun dados prastianipun para kadang wanara. Bilih sugengipun samidipun saramakaken namung kangge nglabi paduka Kakang Prabu. Laksmana hiyo. Kang mangkono Kyai Nurpati lun kula Yayi Gunawan kula wonten dawuh. Lan Dimas Laksmana wonten para buta naupada lebda ing karya. Monggo dereken, monggo dereken, monggo dereken, monggo dereken Kanjeng Sinuwun. Sikra kang kala tuming